Tak sambi mlaku ora apa-apa, Kang. Aku ora masalah kok. Lho, kuwi otak besar lho iki sing tok donya. Nggon sirah lho. Mula kowe males ora. Kowe males. Yen kowe ora males, cetha kowe wong jirih, getih wedi mati. Anak Werkudara sing jeneng Antasena kuwi meringkus pepinjungan kaya wong wadon. Ayo kene, sandangi cara wong wedok, tak pupuri, tak bengesi. Kowe tak nahi jarik, kowe tak nahi kemben meng wong wadon. Piye? Muni piye kuwi mau? Nek perkara kowe ngece aku ora apa-apa, nek aku tak anggap wong wedok. Aku kon gabung karo Mimin karo Apri, iya. Terus kon joget ngene iki, heeh. Ora sudi aku. Nek ana wong ngece karo Antasena, aku dunekke wong wadon aku ora trima. Dan trimamu. Piye karepmu? Ayo walesen Antasena. Kon males tenan. Walesen ngamit lho, Kang.